Oh gitu. Bagiat pengen nyanyi dewe. Oke, nanti kasih kesempatan juga ya. Sparring berdua. Baik. Asik. Rasane mak cese. Iya iya iyo iya iya iyo. Long ing griya mangu mangu matur suwun Pak Sakur asik iya mak enak ya nduk lagune Gubuk Asmara nganti dipandani ping pindho ya iya mak apa meneh nek kendang-kendange iki dikirimi B1R nduk ketok ya cocok karo hawane karo playere mripate ya sebenter ngono ya mak iya nek ana sing kawelasan ya teko matur nuwun saderengipun iya mak lanjut B1R-nya ditunggu B1R kopi pahit ya ora apa-apa. Ana kene ya malah kelangenane kopi adem. Oke. Yuk semoga. Iki saking sinten Dek wau? Pak Kaji Sakur. Pak Kaji Sakur. Oke, wong kene iki kaji-kaji kabeh. Alah matur nuwun Pak Pujo, alah kok repot-repot alah alhamdulillah. Ngene iki playere karo kendange. Yo wis Pak. Cocok karo impen. Oke. Semoga. Ditampa sik to. Limbukane masuk. Goyang ya dia iya mak Sugeng dalu Om Sulias karo Mbak Tri long ing dia mangu Gopolo kang tuminggal
bareng B1R munggah nduk. Iya, Mak. Nggih. Heeh. Sing ngeplak langsung tas ngono. Matur nuwun nggih Bapak Haji Sakur dalah Bapak Haji Pujo dalah Bapak Haji Kiat. Iya, Mak. Rotoke kok tang. Semoga lanjut. So ya. Iya yo yo. Si gobolo kantu ningel. Gubuk asmara sampun. Menika kalih jenengan menika